ora duk. Ayo duk. As. Juket ya aja melet. Ngikam. Kayak selepane. Aso wepet. Hey bro. Bro. Ngedek. Halo Mamen. Woi, Bak, jan keren we bengi iki le. Ha. Ren, Ren. Keren jan. Iya. Zona press. Go. Nice. Wah, bro. Wah. Apa, bro? Lah ono iki diingeti to mlakno. Jadi sep sekali ngene. Lho, baleni nek baleni. Kok kene lho penak. Ha, bro. Kupinge bosok. Sik benakno. Wes, yo ora ngono. Sing koyo kene, bro. Ha, bro. Halo, bro. Halo, bro. Yo. Ati panggah ngono lho Bro, Ati. Rasane rambutmu dawa. Panjang sak jero-jerone. Kelek. Pikiranmu negatif iki, Bro. Ki sing piye? Terus ne. Aku terusne wis anu ya, rada kesel. Nek lungguh ki aja ning pinggir. Rupamu kaya. Kepleset to. Oh, cek bati kowe, Dik. Piye piye? Piye? Anu, diperagakne alon-alon kaya ning film, alon-alon. Alon. Diulang, wapi, hap, wi, ada di nek kasete wapi. Nah, piye, piye, piye. Ape, mana manut tak kono? Saya gue upload ya kui, ya upload tak sini kak. Gek gamblan ora. Apa enggak ora? Apa? Gedung tak gedung.
kowe nek pengen selamat nanggono ning guri aja ning arep. Kowe nek ning arep sial. Ning guri, ning guri. Kowe ning guri dhewe. Ora aman. Panggung. Haris. Nah, enggak. Lah, nek arep selamat lah enggak e. Lugo ta lugo. Neng gurirun. Ah. Cerewet iki gitu, Dadak. Ya. Cerewet kok malah nyangar kancane. Nggone. Timbal, timbal, timplok, disai, disai. Waduh dihukum. Ya. Neng guri pangga selamat kok. Musuhe ning arep kabeh kok. Oh, iringan. Kayak ketek angop. Sesuk tuku dhewe. Ora pareng nyuwun. Ngene wong ngemi anake kok njaluk rumah sapa kok. Kaya genggek ae. Ayo. Hey!
pisan lagi. Baleni. Iso ora koyo ya. Ayo. Kurasa iki, ayo le. Lah. Ha ha ha.
kayak maju. Masa event. Selamat malam, Ses. Ayo. Demit colongan itu.
to kaya mangkono. Nalika samlesang Prabana kuwi Sewadana. Sigra paring dawuh dhumateng Pati Bujangan. Miwah tumenggu anom kidul. Kinendraken Sang Karna tumuju wonten Raja Kadiri. Tindak karo Agung Ibadrangin. Nalasa alus pindho ayamono trabas ribinaru lan ribo detan ing samangke berkacik wonten madaning marga catur marga dalan catur papat mapan ana prapatan satengahing wana ludaya tan menika sangkane glahi beli madaning wana ludaya kinaring prabaya sang prabu Sima Dara sesarengan patih Idrakala Kang irit madya burun brawana. Watak wandune Sang Prabu Sima Dara. Angeten gandane licah jaya katon. Sigra medha saking garba rambut denu dalan. Amok lek pangkayana pating jeredhat, pating jeredhot swarane. Aku serap rata jaya prata hamne dewa kala lodro mas mantik raja diaku ayo para wadi apa leludaya ora ana kang darani siji apa siji ayo ing kang nyandhang lakune Prabu Klana Sewadana wuruk tan wuruk bakal tumuju menyang Praja Kadiri bakal ngayunake sunan yu Dewi Sangga Langit yen kena dibalake sarana wis ora kena bangsa boro anggep bakal balake lakon ning prajurit mandharake ana wasa tumurun ning jurang trapis nang ribande bebono taan binelet panjaling jajik wata sangepake kumrekot sang saya sangkot